Halo bala-balaku, kanca-kanca iki sore iki aku arep wawancara karo Kung Sodikin iki. Soale tak tonton-tonton kat mangesuk, kadek winginane kaya ora semangat blas. Kita iya pucet sajane iki kaya ora semangat iki nek opo to jane iki tak tekonane sik iki rek. Aku pikir aku terus ora penak kaya enak apa to Kung jane iki Kung. Oke. Wis madang urung kowe ke? Ora ndek sego. Ora madang, Ndak. ora luwe. Ndak. Jajan apa piye? Wis. Bolehne pitik? Wis. Oh, kabeh wis iki nyapa to coy iki jajane coy. Njaluk sepeda apa piye? Wis. Aku wis duwe. Mau sepeda, mobil. Wis. Ya, mobil Ora ya. nggon. Mobil barang ya mau iki apa to jale penjalukane wong tuwa iki jane Kung Sodikin iki karo sajane iki ora semangat kaya wong galuh iki lho coy iki jane. Aku kelar bingung le nyerteni iki engko piye kek. Wedang kuwi kat mangawan ya ora entek iki kek isik semono kuwi kek mung tidep ae iki piye iki ceritane iki kok. Kowe iki jane penjaluk apa to, Kung? Arep nyapa to jane iki? Coba critakno karo aku jare. Pengen dolan nang gone Aminah, kok ngetek kangen karo Aminah. Aminah ke wong ngendi jane kok ya iso Aminah barang kuwi. Nek cara tak ganti karo sapa ngono apa ora gathok iki, Kong? Moh aku karo Aminah. Diganti mbok nem piye? Wis. Moh iki mbok nem. Lah nyapa? Timprut. Mbok nem kemprut. Mbok yem piye? Mbok yem. Moh. Jan wangel tenan iki. Jan gregetake. Apa nyanggone Aminah? Cocok kuwi ngre Aminah kuwi. Heeh. Nek nom Omahe pojokan bandar. nek aja susah neh, kek mesem guyu. Ah, iki sehat. Wes nek kapan dilamar ya Kong nek Ya. Ya engko sangu rokok sak slop. Ya. Karo gula teh engko tak terene nek ayo kek Ayo. mangkat ayo kek. Berangkat. Ayo mangkat. Lah semangat ngene iki aku jan seneng tenan. Wis semangat tenan.